kata-katane kanggo wong sing rakus lek banyu sak gelas wis iso marekne ngelakmu nang telak ya ora kudu ngendi sak kendi lek sego sak piring wis iso marekne telihmu ya ora kudu sak wakul mbok pangan kabeh menungsa so kuwi kudu duwe wareg. Manungsa so kuwi ya kudu iso gumoh. Dadi oleh rezeki sithik ya disyukuri, lek oleh rezeki akeh ya kudu eling marang wong liyan sing kekurangan. dan uripmu tetep muljane tiadohne saka sentala sing baku mangano dan iso urip aja urip mung gur mbok nggih mangan cancane